kan bawa nyembah pun baik dipuji kan kene dibuteti dari nyembah wes jemune mak. Kan duwe. Apa njaluk? Sulane wong-wong kae. Iki tapi dalan. Dadi sampean pikirane aja muni gandhe iki. Gak oleh dalan, iki dalane sampean iki 3 meter lho. Kiratan iki. Yo, terus tengah iku mau. Terus tengah. Lah iya, dalan iki hobi. Nek ngadep ngetan malah apik nek menurutku lho, tapi kabeh arek sampean lho. Kalau sampean nek paling njaluk mundur ngidul, bajane sampean kilong iki. Paling cukup setah sak meniki. Sampai nolak ayatan, singkir nolak dini. Ini kikil kolor.
pilih lar kidul cara kula menak dalan ngetan ombo kabeh dinggo kabeh mungkin nek ngeten iki padhep ngetan ku cuma satu iki mesti yo malah malah ngkrang abi lah kok bangun iso kidul kan enak yo oleh sinar awan yo wis malah isu mungkin nek pamane kidul ngidul iki ora iso itu dibagi padha men saged tetep iki kok ndak singen saiki sing blon no piro juga no piro kok ini yang kok ini to buang-buang sampah nang mburi kan enak. Luwih-luwih wedi kok kono enak juga kan. Coba le posisi sampah saiki kok ngene lho piye? Kayak ewu to. Bentuk L pisan. Ngene lho. Oleh. Iki piro? Wis 11.5. Iya to itu nek iya. Totale 11 juga. Nek dipora loro macet ngidul kabeh 5.5 meter lah. Yo. Ah umpamane iki rono tarah. Kan diombo ombo kabeh. Malah-malah sing syukur sing bagian sing milih sing lor duwo-duwo. Lah kok Pak Risik tapi olah sak kecil. Tebu perang Mas. Ini dia untuk cabe itu Mas. Tapi ini anu. Dibagi ngono. Eling ngono di eling. Iki kok ngene lho, Wak. Nek menurut kula nggih. Pomo ya. Iku meh padha. Ya meh padha. Oke, iki ya pomore sing jep ning ikat kabeh ya dadi loro modele bagine loro ngeten. Sing kidul iki diparakne rene dhisik wae. Iki patoke nggone sotik to. Paling gak dicepukne 2 meter lah pomo iki ngene. Lah bagian iku sing iki genten. Iki genten sing L iki. Tapi madhepe ngetan. Genten sing kidul. Sing lor iki genten. Oleh. Iki ngene ya, umpamane lho ya iki. Iki kuwe apenaan. Dadi mbuh iki sing menang sing kalah sing ndi. Iki ora sang ngene ya. Iki bilang, dadi iki patos limang langsung ngene ae. Anu, sing ombo kene. Gak apa-apa kok. Gak masalah. Ngono lho, ngatur papan Pak Nur. Dapat iki aku wis. Gak masalah. Iki ngomong karo Mbah Sen. Gak masalah. Soalnya lemah iku yo gak mentah-mentah. Saya menghindari ben ojo ana pentalan iki lho. Ojo ana pentalan. Ya lurus. Dadi sing mburi yo karo nek ibarate pomo ombone kene iki, ombo kene gak apa-apa. Yo gak masalah, gak masalah. Ojo bae. Yo bolor kita iki. Yo no, ombo lor. Gak apa-apa wis, gak apa-apa. Wong wong iki. Kok kan kulo fatur jenengan ya. Dari sampean iku lho. Arek sing sing iki apa sing ler apa sing kidul? Wis enek umure, wis enek aku kan ya ombo sing lah iki iki lek padha megang kene ya padha padha makane aku wae gambaran kan paling gak kan ngene nek nah aku kok ngene ya cara pusing dijupuk iki dhisik antara iki nek dibagi sigar loro otomatis wo engko isik iso padha ya sing ngono ha jane modele sing lor iki kok ngono garek sih Gak, penting dilurus nih, sing ambek. Nek ngene kan gak salah. Gak masalah, aku gak kalah gak apa-apa. Iya. Aku gak apa-apa. Maksudnya lho, Ju. Gak apa-apa. Kamu yo. Saya ngomong lagi ngomong iki lho. Pun jenengan keter nompo nggih terserah mboten nompo terserah saya menyampaikan mandatnya Bapak. Amanah niki. Salah satunya anak dipercaya memang saya untuk ngomong. Seperti ini jenenge namanya kok gak salah. Kartu komando ini iki mentalnya tuh lho, Mbak. Gak, madhep idul kabeh lah sepiro 5 meter gede baru kena yo tak kena to.